Bawa keperanggul mung ngayuda dukani kali bapak kebapak bawanya bentar bawanya bentar ngrasake nek para dewa niku mboten adil pun kula sejarahake bapak wis nyejarahke kebapak nyungging ngaloga dumadine bapak dumadine Siwa Tejo mantri Wadosipun kulon Sang Hyang Manikmaya. Petro kantong bolong. Masih kula aturake kulon Sang Hyang Bathara Indra. Ning tetep kowe titah ing kula wetha wani nantang karo Bathara Dewa. Arepa Petro niku wani gawe geger kayangan Suralaya. Sawurke putung. Apa wis serep nyawamu? Nyun pangapunten. Ning bapak tinimbangane kula wangsul didukani kali bapak karo patimu. Bapak namung kepengin nyuwun ngambil gamelan Lokananta sing kuwasa. Ewadene para dewa kok mboten maringaken. Lah niki kula sing ngrupaken ing Kawah Candra ngrasake nek para dewa niku mboten adil. Nek kula wis ora iso pun kula sejarahke. Bagong wis nyejarahke. Nuwun sewu nek kula wantun kali sampeyan. Dumadine bapak dumadine Siwa Tejo mantri dumadosipun kulon Sang Hyang Manikmaya. Tak kira mboten luput napa sing kula aturake suwun kulon Sang Hyang Bathara Guru. Ning tetep mboten maringaken wujuding gamelan Lokananta nyuwun pangapunten. Arepa Petruk niku persasat mangke remuk disawurke putung dibandhemke teng kayangan. Ning bapak ajeng kula labuhi pati. Yen ngono enteng karo patimu, mboten enten sebab napa pati urip niku sing gawe sing kuwasa. Mapano tak bondo tak krincung sikil leboke ning Kawah Candra Timuka. Carane sampe mang jagariyen Bu Kulun. Nek kula wis ora iso obah, ora iso ngrawat mang bondo tangan kula mang krincung sikil. Kene marganing patimu. Nuwun sewu nek kula wantun kali sampeyan. Adiwatan Sudra Kawula. Yai, yen mantep
Petruk lan Bagong Tegan tadi kali pusaka lalu pandhita kang itruk kinare wangsit pindha kombang mangsa Baraka Kakang Bathara Indra pindha kombang ngajaping tawang susuh angin ngendi gone Kakang Bathara Indra Yayi Prabu ora usah dadak nganggo petungan yen dipetung anake Semar ku ya tan prabeda para Jawata mula aneh yen kekuatane beda-beda mula tak suwun Kakang Bathara Indra nggunakno daya kekuatan utawa pusaka supaya enggal rampung nggone ngendharat kelawan Panakawan Bagong lan Petruk tibanana pusaka kadiwatan Slendra Bawana Yayi yen pancen kaya ngono kang dadi ngendi atur ing sadina wangkon Kakang Petruk lan Bagong bakal tak tegani tak tibani pusaka ora lumpuh Petruk lawan Bagong meguru karo anake Semar mangsa Baraka Kakang Bathara Indra kaya kena ceparing jajak kula kuat aku ilang kabeh aku sombong iki dadi jangkene rasa mati ya muga-muga ngono ya kaya kena jemparing dadaku kok ayo saiki nglawat aku ilang kabeh ya kok pancen sampean aku iso omong ngene iki ning ngobahke jentik kowe ora iso mangluari kekuatan sampeyan tiba teng awak kula semuk dadi lemes kabeh ngene iki aku culke kayak ono obat kuat ora nggowo gila suarane iso obah sapa iki Bathara Brahma obah aku wis seneng lho jane kowe dewa apa ayo sambato kena daya kekuatan pusaka kaindran ora lumpuh aja tundang Bathara Indra Petruk sampean sombong wah sampean pancen omongane ayo nek wani tangan kosong sapa kuwi Truk bet ketoke ya apa dipati aku nyawang saka kene kok sandang arep madhep rono angil kaya rasa kon melu-melu kok njabut otot bebayu kok ya ilang kabeh iki piye ayo sambat kowe ora iso mentari mata to sing nyawamu wis aja kesusu ya mati wah cilaka ya aku ya ngono iki wah wis mati iki cemplungke kawah candra di muka ora sawedi karo mati le nek perlu awak dhewe mbelani bapak tekane mati awak dhewe nyemplung kawah nek pancen awak dhewe engko petungane karo sing gawe urip ki ora salah kawah candra dimuka ora mempan mobong karo awake dhewe ora apa-apa Truk tenan SMS karo Semar kuwi buku men tanganku ora iso obah lho kok HP iki ning sak ning ora iso obah nyatane jaring para kiai para punden kan wong ora salah cemplung kawah iki kayangan ngamuk genine ora kuat ngobong karo awake dhewe muga-muga ngono ya Truk ayo wah cilaka tenan ayo ayo saiki nglawato kalau mboten saged nek pancen sampean kendel tenan rasanane asmu mangluari kekuatan sampeyan tiba teng awak kula ayo aku culke kayak ana kekuatan Bathara Indra sase ya ngerti kaya ngene ya aku ora melu suarane Bagong kok isih kaya ngono sapa kuwi Bathara Brahma weh belani bapak dewa apa tepi rasa gembeng dewa geni nek aku cilereke bojomu ra yo isih to ora diwaning geni kok cilirek mesti kowe kejaba kowe nggo gas bareng to kowe gareng urip wah Bagong ki pancen omongane nganyelake sapa kuwi Truk bet ketoke ya mau dipati aku nyawang saka kene kok sandangane ayo rasa kon melu-melu kok njabut nyawa oh berarti lek nangis iki wis melang ayo sambat kowe ora iso glawat tak jabut nyawamu wis bojo siji wis kok bojone ora mau dadi jabut ya udah tepi atine Bagong semangat mati nek cangkeme elek kok Bagong ora
mati ora apa-apa. Wis kowe ora iso glawat tepi wae. Tak bondo tak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake wang pikulun Bathara Guru nampa Pidana Petruk pun jagat Cinata ya wis manapake. Truk. Kira SMS karo tanganku ora iso obah lho. HP iki nang sak ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo bapak, Pak, aku tulung ngono, bapakmu sing munggah kayangan ngamuk. Wis sak di pasrah wae iki iso dibondo. Iya. Dibondo kowe ning arepe Sang Hyang Bathara Guru. Mati tenan awake dhewe. Lelengo. Ora sanange. Ora sanange. Ora sanange dasmu. Kudu Bagong. Rangket anakku cilik-cilik. Sikilmu leboke baku. Anakku sing cilik dhewe iki lucu, Tru. Iki aku ngerti kaya ngene iki aku ora melu. Gong. Arep aku wis ngene iki ora iso mbales. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Aku bar mangan pongge cajiri. Ora bojomu ora yo isih to ora yo dopeni bojomu to. Mulek-mulek lah. Buyer. Gareng urip. Ora entute kok turun bapak. Lah ngopo? Kapamu kapan? Ora ngerti to. Waduh. Gareng ki seneng ro. Dirangket wis ora wae. Kowe wae sing ngrangket betul. Oh, berarti lek mun nangis ki wis melang nek bojomu ora gareng. Ora apa-apa men gareng men kecingrangan uripe. Nguripi bojo siji wae rekoso kok arep bojone loro aneh-aneh ora. Wis diantepi atine. Istimewa aku nang kene iki. Semangat. Iki termasuk pusakaku. Mati ra apa-apa. Ngampet-ambekan Bagong diboyong ngarepe wong. Mati ora apa-apa. Ora apa-apa diantepi wae. Yai Bathara Brahma Yai Bathara Yamodipati. Petruk dibondo tangane Bagong, bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Cinata. Ya ngestoke dawuh Kakang Bathara Indra. Bagong ya dibondo. Iya. Dibondo gawa ning arepe Sang Hyang Bathara Guru. Mati deleng aku ayo glelengo. Ora gleleng kan samar ora wani gleleng dudu Bagong. Wah rangket tanganmu tak krincung sikilmu leboke baku jarane. Pentel ing kalbu. Pambukaning warana tarleng saking liyep layaping aluya. Arep aku wis ngene iki ora iso mbales kok. Kapokmu kapan mong aku bar mangan pongge pirang-pirang. Wis dibondo tangane dikrincung sikile ora iso glawat. Ayo saiki moro gage Sumbaruk. Iki oleh-olehan yen to titah bakal wani tute kok turun bapakne. Wis kok. Ayo kapokmu kapan? Waduh. Dirangket wis ora wae Bathara Indra. Kowe wae sing ngrangket Bathara Indra. Kon ngrangket Bagong kok ora gelem. Asem aku mampu dhewek, Truk. Kaya tembakan lho. Edan istimewa aku nang kene iki. Mumpung iki termasuk pusakaku e. Ngampet-ambekan Bagong diboyong ngarepe wong turun Bathara Guru. Kita bakal turun sebelum Bagong dulu. Kok wedi? Mancem lho. Cemplok iki. Kan samar pamoring sukma sinukmaya Bagong ajeng ngamuk teng kayangan Suralaya. sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup iki basa sastra yen iso muni Sumbara Panakawan Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikrincung sikile ora iso glawat. Ayo saiki mara gage Sumbaruk Bathara Indra iki oleh-olehan yen to titah bakal wani marang kadewatan macak wis kok iki basa Jawa iki dian Panakawan sakarone iki
cemplungna ning kawah Candra Dimuka. Bathara Indra wonten dawuh pukulun kok ora mbok plotot wetenge. Santai piye? Ing atase ning bali marti kundha maneh. Asem aku mampu dhewe, Tru. Pokoke pasrah, ikhlas karo Mumet pasrah. aku. Oh, Salah ora. ora mulih. Edan kok kowe iki ora. Wis pokoke Wis ra ketemu mumpung karo arep mati sayangku. entek-entekke. Sapa? Ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga. Bojomu bebek seneng. Kita bakal ulun cemplung kowe ning kawah Candra Dimuka. Mboten wedi. Bathara Indra cemplungna ning kawah Candra. Mang cemplunge ngestaken. Cemplunge saiki. Nanging pukulun ora usah dadak nyakit sira wani tambu. Perkara iki ulun ingkang bakal nanggung perkarane mati dening aku ngono kok. Lah pancen wani ayo aku balekno kekuatanku kaya mau. Obrabrik tenan. Ora wedi lho Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Yama Dipati. Ora wedi kabeh aku. Ning caramu ora kaya ngene iki, Ru. Oh. Ayo, balekno kekuatanku. Nek pancen kowe wani, balekno, ora wedi karo sapa-sapa aku. Oh. Sampeyan ora maringake gamelan Lokananta, tetep kula kali Bagong ajeng ngamuk teng Kayangan Suralaya. Tetep ora ajeng ngamuk. Kita nadyan sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawan. Sumbaro petak aci-aci. Santai malah awak dhewe ora ngrasake lara kok. Bumbu basa Korea. Petak aci-aci lare nek ora salah ora bu. Iki basa sastra Jawa iki bidalang biyen kok muni sumbaro petak aci-aci ngono kae. Tetep murah tetep. Lah kaya ngene kok bulu. Ayo. Rungokno pesambate wong-wong sing tak obong ning Candra Dimuka sing Bathara Indra wonten paring ajar Jawata. Aja nganti digawe macak. Kowe terus arep dipacak Ora. Kuwi basa Jawa iki. Panakawan sak karone iki cemplungna ning kawah Candra Dimuka. Asal dirungokno. Wis to meneng. Santai. Santai piye? Mati tenan iki, Tru. Pokoke pasrah, ikhlas karo pasrah. Oh, Lah kok ngapusi? mosok kene ana wong dodol setrika. Wis ra ketemu karo sayangku. Waduh. Sapa? Bebek. Waduh. Bojomu bebek. Bebek senengmu. Bebek kok. Bebek. Oh ayo. Bathara Indra cemplungna ning kawah Candra Dimuka. Lho iki ngestaken dawuh. Nanging pukulun ora usah dadak sira wani tambu. Perkara iki ulun ingkang bakal nanggung perkarane mati dening aku kono kok. Sukma sing dipolo sing diajan mati dening aku polo ati truk ning kawah Candra Dimuka. Terus mawon. Yo. Mati dening aku. Iki jarake adohe panase kaya ngene. Bareng kobong kok. Santai malah awak dhewe ora ngrasake lara kok. Plumbuk mati. Kok pindhole mabuk. Jare nek ora salah ora wuk. Ayo sambato bobong atos ibu berarti. Kowe bakal tekaning pati cemplungke kawah. Kaya ngene Kaya ngene. Ayo. Wis kebacot ta. Rungokno. Rungokno pesambate wong-wong sing tak obong ing Candra Dimuka sing duwe dosa tumraping para Jawata. Kok dadak Mosok nyemplung telesan. kuwi geni kok telesan. Wis jalo pamit. Truk tak tututi, Truk. Ndasku dipecah. Asal iki. Kok Ngapusi. Mosok kene ana wong dodol setrika. Petruk lan Lurah Bagong. Eling-eling titah ingkang boten ati klepetan dedosan nadyan kladuk wani kurang geduga.
Gejol kumarucul parandina damel suka sanggane kuring sami unika. Dadi kanugrahan tumraping Lurah Petruk mewaki Lurah Bagong. Tanggap Sanghyang Jatimurti. Wis ngawuningan iki Lurah Petruk lan Lurah Bagong manjing kelenging Candra Dimuka. Mulat Sang Hyang Asik menawa ya Sang Hyang Bathara Wenang Sidra niyuk saking Dirgantara manjing kawas Candra Dimuka. Lah dirunoke lho, Dong. Saya suwe saya beratapan ta. Mbok cangkeme do kon meneng to. Aku iki sukma sing dipala sing diajar kok kon meneng piye ora. Mati dening aku. Pala karo Petruk cemplung ning kawah Candra Dimuka. Petruk sik mawon. Iya. Sik ya, Bro. Kowe yo ngopo? Bakal yo wong loro kok aku sik. Aku kan ndelok mung ngolet-ngolet e. Ngolet-ngolet kena geni modar ora. Mati dening aku. Dhewe kok ora iso ngrasake panas iki kok. Ora mentolo. Padahal kiwa tengen geni kaya ngene, Truk. Heeh. Truk. Teng jlerit ora karo-karuan teng grengok. Petruk disiksa pirang-pirang. Tanganmu iso bali. Kobong kok. Iso-iso. Rambutmu mabuk. Wah, kene kok iso ngadeg. Kok pindhole mabuk. Malah kok aras ya? Ayo. Wah, ayo sambato bapa ngakoso ibu Pertiwika. Kowe bakal tekaning pati cemplungke kawah. Sik! Ana wong dikethoki late. Rasa tak cemplungke mo, Brahmane goroh. Petruk wis kebacut tak cemplungke. Aku rasa tak cemplungke. Aku tak nyemplung dhewe. Nyemplungo. Heeh. Kae wong kok sirahe dipalu. Masa nyemplung telesan. Bathuk meneh. Palu pecah. Kuwi geni kok telesan. Wis jaluk pamit. Truk tak tututi, Truk. Udah ana wong matane dicubes. Aku sok ae. Aduh. Kowe waduh. Mubal genining Candra Dimuka cinempul nang Lurah Petruk lan Lurah Bagong. Eling-eling titah ingkang boten ate klepetan dedosan nadyan keladuk wani kurang geduga. Gejol kumarucul parandina damel suka sangganing puring sami uninga. Dadi kanugrahan tumraping Lurah Petruk miwaki Lurah Bagong. Tanggap Sang Hyang Jatimurti. Wis ngawuningan iki Lurah Petruk lan Lurah Bagong manjing telenging Candra Dimuka. Mulat Sang Hyang Asih prana ya Sang Hyang Bathara Wenang Sidra niyuk saking Dirgantara manjing kawas Candra Dimuka. Iya, nama sih. Wis mateng po. Mulak dhewe templung kawah ora apa-apa iki mergo ono iki. Ora kok. Waduh, pemadam kebakaran. Utuh, kawah dhewe kok ora iso ngrasake panas to iki, Gong. Padahal kiwa tengen Wek lambemu lho. geni kaya ngene, Truk. Kok karo geni kok ndelik jama-jama Teng jlerit ora karo-karuan teng grengok. Ora ono to. Nyawa disiksa pirang-pirang. Pemadam kok pematan. Tanganmu iso obah ora, Le? Kowe mau iso cerita Sang Hyang Bathara Tunggal. Wah, kene kok iso ngadeg. Bathara Tunggal iki sapa? Bapakne Bathara Guru, bapakne Semar kuwi Kambah Kakung. Malah waras e. Ha iya. Wah, ayo ngendi-endi geni. Ayo iki sing jeneng Kawah Candra Dimuka. Wis diantruk. Akeh buyut niki. Kan ana wong dikethoki late bola-bali kan wong dewa. Kae wong gaweane goroh. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Truk. Aku sok goroh ora. Kae dhewe. Medeni tenan. Heeh. Kae wong kok sirahe dipalu. Pecah. Gathuk meneh. Palu pecah, gathuk meneh. Kae wong sing pikirane wong pinter ning dienggo pinteri wong liya. Rajong meneng ndak kuat. Udan ana wong matane dicubles. Paku sok kae, Cuk. Kae gane wong injen. Aduh. Iya. Ngopo kok aduh? Aku kulinae.
kuwi karepmu kowe. Aseme bojomu barang tak injen yo. Kok warna-warna ya basiksane ya, Truk. Dadi MC wae, Truk. Kaya ana sing di Selamat wetenge mangan barang haram. Cedak sing Oh, mangan iwak-iwakan sing ora iso dipangan kuwi dipangan kuwi wetenge wis sumeti kaya ngono kae. meneng ae to. Edan. Oh kaya ana bokonge disodok. Iya. Disogok nganggo apa jenenge iki? Apa jenenge wesi kae, Truk? Kae gaane ngentut sak nggon-nggon. Petro. Aku ana kabeh ya. Marmane kita orang berarti pasiksanku ngedeni ya, Truk. Oh, medeni. Mripate dicoblos ya, besok nginjeni ya. Sok goro lambene ketok ilate. Wah, nyemelangi ya. Ulun sak pejabat. Nek ya ana sing nedyon mitulungi jeneng kita. Diobong murup malah guyu cekakaan. Ya betul. Diobong murup guyu cekakaan. Mergo kae saking dosane ora iso di ngapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jim, dadi setan. Betara guru ingkang kae ora ngrasake lara kae kaya ngono kae. Mergo saking jahate dadi diwaning para dewa. Pramuli ora tresno asih lawan titahe kuwi kleru. Nggih kula. Aku ora ngopo. Mula ulun ingkang bakal paring pitulungan. Sing kono kok kita ya matur sembah nuwun tanpa perindan. Nanging sadurunge kita ayo ulun entasake saka ing kawah Candra Dimuka. Kita ulun kanthi ana ing Ngundaran Dirbawana Petra. Sakmenika Inja Petra. Ha nggih nderek mawon. Ora ngerti iki sapa iki? Ing Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai kantong bolong yen ora apa-apa iki mergo ana iki. Yen ora apa-apa pemadam kebakaran. Utuh. Ing ana satriya wirata antama. Wek-wek lambemu lho. Kok karo geni kok ndere jam-jam ora laku Jandra ulun munggah ana ing Ngundaran Dirbawana. Gong tak omongi lho. Sawetara bakal paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani dadi utusan ing Bathara Tunggal. Boyong. Gamelan Lokananta. Nang ngaten kepareng kula ora to derek. Monggo ulun to derekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun. Nggih. Bajigur, SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD Petro ora sadar ya. Petro ki hilang ingatan ya. Ngapa ya, Tru? Nek nggawa aku. Karo aku. Kowe menang rasah cerewet aku tak matur. Oke. Dijak karo si. Aku tak sikut cangkemmu kowe. Apa mau cah SD mau? Menang. Radong menang ndak aku. Petro ayo nang kantor kepala sekolah, monggo kula dherekaken. Lah kok lali nek aku nang kene. Weh, lah penyakit. Iya. Wis, piye iki aku nang Kawah Candra Dimuka mongko ora ana sing mitulungi karo aku. Gong, yo. Mangkat. Ae uteke ra cilik suarane gandem. Komeng yo mangkat. Kowe iso mabur ki mergo apa, Truk? Aku ki ra iso mabur ya, Nyok. Cedak sing dikethok ilate ki. Gah. Ulun piye? Ana ilatku malu diketok. Aku iki cerewet kok nang ngene. Ulun ra. Meneng ae to. Bekti kula Bu Ulun. Iya. Wah, iya. Kae ngopo cah cilik kok ngambung bathuk barang. Wis dinaiki kekuatan mabura cah goblok. Wah, timblis kok marmane kita ora ngrasake panas mergo saka daya ulun. Nggih, kula sampun ngertos. Kalasan. Wis meneng. Ngundaran Dirbawana. Melu ya, Truk? Mabura. Ulun sak pejagung lawan jeneng kita, medyon mitulungi lawan jeneng kita. Iya, gitu. Apa yang dadi karenan bapakku mau cek dini Betara Guru sasapan tindakan para Budi Candoro. Betara Guru iki duwe watak sewenang-wenang. Dheweke ngrumangsani dadi diwaning para dewa. Tumuli ora terpasih lawan titahe kuwi kleru nggih. Mula ulun bakal paring pitulungan lawan jeneng kita. Matur sembah nuwun kangge Dinten. Nanging sadurunge kita ayo ulun entasake saka ing Kawah Candra Dimuka. Kita ulun kanthi ana Ngundaran Dirbawana Petra. Sakmenika Inja Petra. Iki derek mawon. Kantong bolong yen
yen ora apa-apa. Kebab kita tut muntat kan laku Jantrawun munggah ana ing Mundaran Dirgawana. Sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani dadi utusaning Semar. Boyong gamelan Lokananta. Nek ngaten marang ulun kula atur derek monggo ulun kodheraken Petruk bareng karo panjenengan ulun. Nggih. Sing mitulungi karo aku. Kok yo. Mangkat. Ayo teke adundung. Kok yo mangkat. Kowe iso mabur ki mergo apa, Truk? Saya dalu. Aku ora iso mabur ya, Nyok. Aras. Ulun lali. Abyor sorot lintang kanggo kae ngopo caci padha kekuatan makro goblok timblis kok kene modar ora yo tete sonya madya Mundaran Dirgawana mene ya Tru maburo Umrang kandaning bos kita karangkuan kudyani Wicoro Brahma ler swaraning matu bronto manungsum sarine kembang saya dalu
Aras Abyor sorot lintang kanggo madhap tete sonya madya ratri lumrang kandaning bos eta karenggan udyanira san dwijawara mbrangang lir swaraning madu branta manungsung sarine kembang om pates manis Damar manco samar kula tansah tak anteni dadi ganti nyata bebrang yang Sireming Sang Hyang Arka kemantos sing dalu jroning ratri dening wonten kacarita amung Sang Hyang Pratangga pati jemdusaken brangwetan kali kami gosarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tatasing kamandyan Dewasena wau kawusa wancine wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumpak menda tete kalapa sumawar cita anggara rakata
Buta Maesaraswati min tono eka dwi tri catur panca sat sapta hastana wadasa apa ta pertandaning gengkang goro-goro nalika semanten namung kinarya ngurmati Wijirapat Punakawan Lurah Semar Gareng Petrus Lakur Bagong ing samejekan madaning ora-romba nalika semanten Wijira Sanggarapat Punakawan den kurmati mawi ayak-ayak ngayuja karta mirem kembang bopong kaya ngenteni sileming pawa gabus kumandhang ing sila tresna aku Petruk karo adimu Bagong Kapongko ning ora mulih-mulih ampe dislameti wae Pak dianggep mati dulur tuwa kok omonganmu ora kepenak karo adine kaya ngono. Lah ora witekno nek diutus ora sowan-sowan mrene. Monggo ya mingkon nyilih gamelan Lokanaka. Ora jane bapak nyar ngopo to. Aku arep terus meke papan wisata sing mapan ning Karang Kadempel. Ya kuwi Karang Kadempel Edupak. Supaya slamet nolo gareng gender arep poming nono mengko nek Petruk wis gawa gamelan tekan kene Petruk ben mendang mengko Bagong ben Bolobi pancen iki sejatine watuk goro-goro ning kanggo nyambung lagu ora ngaturke lagu
ning pancen tak nggo nyambung cerita mau ngarep nek ora Semar bapane ora lakon pancen yo pinter betahe disuwuni karo sing nganggo ganti supaya Semar bangun Sinduku Sumar monggo iki golek ning buku apa nek ora digawe dhewe pancen sakit jatosipun ringgit Purwa menika saged nuruti dhateng napa kemawanipun para penonton kemawanipun para masyarakat wonten ingkang ngersakaken lamar pakem wonten ingkang boten pakeme ya kudu diaturake kanthi lega-legawaning penggalih bener perfect apa sing tak omong iki perfect perfect ya perfect iki perfect kok metetet kaya ngenteni silming pawuh ngono kuwi kumambange mula kang saka kuwi Bagong anu gareng anakku Petro karo adimu Bagong tak kongkon nang kayangan Bagong kok ora sowan-sowan iki dadi nyebut gareng dislameti wae Pak kok ngene iki rasane wong tuwa nek kangen karo anak iki dulur tuwa Bapak ora kangen kalih kula omonganmu kowe iki ya tak kangen ora kepenamu elek aku karo kakangne kok karo adine kaya ngono lha wong lawitekno nek diutus ora sowan-sowan mrene monggo ya mingkon nyilih gamelan tukono ta ora jane bapak iki arep ngopo to aku arep resmeke apik soto sing mapan ning Karang Kadempel ya kuwi Karang Kadempel edukan ben supaya slamet bapuk gareng kowe gender nggih arep poming mengko nek Petro wis gawa gamelan tekan kene Petruk ben ngendang wah pancen saking ngendang mengko Bagong ben ndolopi Bagong ora iso nabuh apa-apa ben dadi dolop mengaku ki nek ora didolopi ora gaya oh nggih ngestaken oh gareng pancen iki sejatine wapuk goro-goro ning kanggo nyambung lagu kurang ngaturke lelagon ning pancen tak nggo nyambung cerita mau ngarep nek ora Semar iso bapane ngolane lakon pinter betahe disuwuni karo sing nganggo supaya Semar bangun Sinduku Sumar monggo iki golek ning buku apa wae nek ora digawe pancen jatosipun sak menika ringgit Purwa menika tak saged nuruti dhateng apa kemawanipun para penonton kemawanipun para masyarakat wonten ingkang ngersakaken lamar ingkang pakem wonten ingkang boten pakem niku ya kudu diaturake kanthi lega-legawaning penggalih bener perfect ora pangling kaya kakangku sing omong iki tresnani perfect ya kakang perfect iki metetet iya mar aku sing tekaran Karang Kadempel perfect kok metetet karo mbilung adik kuwi sak ngertiku ngono kuwi aku sing tekan Karang Kadempel mula kang saka kuwi Bagong anu gareng mbilung kae makmu gedhe makmu kiper kuwi Warataya pecicilan ora men omahe wong kok jingkak bupak sisan ora karo Bagong kok ngene iki rasane wong nek kangen karo Semar iki ora awake dhewe ra ono sing seneng mesti ngrampok mesti njaluk nek sak gedagan iki aku tok jaluk ora duwe tau kangen karo bapak apa wae dian bapak iki manyen aku suwito ratu sabrang wis ora ditampa Semar mula aku iki karo bilung dalam rangka
mrengut bedae apa ya mung golek pikur ati kangen karo adikku mergo bapakmu ora adikku ora aku sowan ning Karakan wah ya syukur wae ya sawarane kowe ngaku aku karo bapak aku ya ora kaming kosongan ayo gawa gula apa teh lombok toplotok aku wis ora gabut aku tikus mriki didol wae jangan macem-macem ya jangan sembarangan ini manusia ini manusia sabar omongane anake Semar kabeh kaya ngono kae rasa dadak digagas ora iki kok anak musik siapa itu kok ada yang ngetok ke sini si itu karo Bagong kok ora katok sedya apa sedya ya kuwi ngerti dhewe ana ing sisih kulon Karangkadempel kae katon remi banget kae papan wisata kanggo kawula masyarakat Karangkadempel kok kae nggonamu kok iya oh ya syukur mar aku lagi seneng aja yes iki wong gerangan kok ya ming ngomongi kae papan kanggo garing garati kanggo ngira-ngira penggali kawula masyarakat Karangkadempel ning mel iki pancen aku duwe niat ngresmekke kanthi cara papan mau arep tak ruwat ya kuwi ora paling kaya bakal mbabar kakangku sing clear tegese aku bakal ngaturake pasugatan ringgit iya Mar isih kurang ora wiyagane aku sing tekan Karangkadempel isih kurang akeh karo mbilo nek entuk wong kuwi ya ngerti dhewe nek aku ki baut ngempul aku sing tekan Karangkadempel gareng aja pisan-pisan wani karo mbilung kae anggere ngempul turu makmu kiper kuwi ngempule kolu pecicilan ora ning omahe wong kok sing dupak sisan ning yo tak melu sabar lurung anake Semar karo awake dhewe ra ono sing seneng nggonmu mesti ngerampok mesti njaluk ning nek sak gedakan iki aku kok njaluk ora duwe kamu apa sebabe apa wae gandeng aku kira gablek aku suwe ora atu sabrang wis ora rampe mula jane Petruk karo Bagong iki karo bilung dalam rangka ngopo waduh kata sowan adimu Manik Maya ya ming golek wigatine kangen karo adikku lan mergo bapakmu ora adikku ning kok wis aku sowan ning kok ora bali wah ya syukur wae saya suwe atiku saya kumesar kaya ninggal jejabang ning tepi ning Balumbang Kakang Tejo Mantri apa teh lombok toplotok aku duwe aku wis ora gablek apa aku tikus didol wae eko balik jangan macem-macem ya jangan sembarangan Titiani Gandayani Trisanya Purnama Sasi gilar-gilaran ning pengalatan milang lintang Bima Sakti omongane anake Semar kabeh kaya ngono karasan dadak digagas ora iki kok ya ora pangling karo watake Manik Maya anane kowe karo aku nganti wujud kaya ngene iki rak mergo digawe karo Manik Maya lah nek nganti anakmu Petruk karo Bagong iku mengko kesrimpet kesandung perkara karo Manik Maya karo Bagong mergo Manik Maya kae nadyan wis dadi dewaning para dewa ning isih sok kesasapan watak angkara Budi Candala ora iso mingko saka watak sombong umuk sesongaran lan ngangah-angah kepengin dadi wong sing dhewe disembat dening para kawula sajagad
Karang Kadempel. Mula nek nganti kowe kok ming meneng-meneng nang omah. Kae papan wisata Lenggahan sila tumpang kendangan dempul. Ora melu mikirke karo anak-anakmu. Ya nek anakmu Petruk karo Bagong ki ora keson Jombaya. Nek nganti eneng apa-apa digawe karo Manik Maya. Sing kelangan dudu sapa-sapa, ning rak kowe dhewe sing kelangan. Lah kok dadi aku lagi semangat. Yes. Iki wong gerangan kok yo ming ngomongi kae papan kanggo nggaring garapi, kanggo nggarap penggalih kawula masyarakat Karang Kadempel. Ning iki pancen aku duwe niat ngresmekke kanthi cara papan mau arep torong ya kuwi aku bakal babar tengkayangan digawe rekoso karo Bathara Guru luwih-luwih nek nganti ringgit disirnak yare Bathara Guru wiyaganene Bathara Guru kangge Bathara Guru nek entuk wong kuwi ya ngerti dhewe nek aku ki bau ngempul sinten sing ajeng cilaka wah kok dadi gumregah pikirku anggere ngempul turu gareng kowe tunggu Karang Kadempel Kakang Tejo Mantri aku titip Karang Kadempel karo Bilung Reksanen aku tak nanjeke karo Manik Maya anak-anakku nendi andil nggonmu ngresmekke ning iki aku ora duwe penjangka penjangkamu apa gandeng aku kira gablek ya kuwi ubur-ampe mula jane Petruk karo Bagong ki tak kongkon ning kayangan lho madang urung Pakde sowan adimu Manik Maya urung ya lah terus wigatine Abdi Ratu Sabrang gamelan lukananta supaya rancak ning kok wis pirang-pirang dina madang ora bali belum saya suwe atiku saya kumesar kaya ninggal jejabang ning tepining balung Kakang Tejo Mantri tipis segane ceking Semarakoden Prayetna lawi lemari samuriris eka bali duan ora ana apa-apa kok aku muni piye segane Tityani Gandayane nek tedas Trisana Purnama sasi setan yo gilar-gilar ning malah kok kaya ngono ya Bima Sekti aku sayang karo kowe mar mendosa piye Kang Togok undang ora ya ora pangling karo watake Manik Maya anane kowe karo aku nganti wujud kaya ngene iki rak mergo digawe karo Manik Maya madang ora madang nganti anakmu Petruk karo Bagong iku mengko 50 kok laras rimpet kesandung perkara karo Manik Maya mergo Manik Maya kae najan wis dadi dewaning para dewa ning isih sok kesasapan watak angkara budi candala ora iso mingko saka ora iso sombong umuk sesongaran lan ngangah-angah kepengin dadi wong sing disembah dening para kawula sak jagat dereke gratis mula nek nganti kowe kok ming meneng-meneng nang omah lenggahan sila tumpang pendangan gratis ora melu mikirke karo anak-anakmu ya nek anakmu Petruk karo Bagong ora keson Jombaya nek nganti eneng apa-apa digawe karo Manik Maya sing kelangan dudu sapa-sapa ning rak kowe dhewe sing kelangan lah kok dadi nek Pak Dene kok torong nek nganti Petruk kali Bagong tengkayangan digawe rekoso karo Bathara Guru luwih-luwih nek nganti disirnak yare Bathara Guru lho Pak Bathara Guru nggih Bathara Guru sinten sing kapitunan sinten sing ajeng cilaka wah lah kok dadi gumregah pikirku nala gareng kowe tunggu Karang Kadempel Kakang Tejo Mantri aku titip Karang Kadempel karo Bilung Reksanen aku tak nanjehke karo Manik Maya anak-anakku nendi malah entuk gawean. Madang urung, Pakde? Ya urung. Ya, lah wong jeneng kuwi
Abdi Ratu Sabrang kok madang kok urung yaene kok nganti urung madang. Kadhe mbulung madang urung. Belum. Belum. Baru cemilan. Ayo do madang yo. Apa ana apa? Weh, padake wong tipis. Segane cething. Lawi lemari. Kono Paranana. Saeduan ora ana apa-apa kok. Aku muni piye? Segane cething lawe lemari. Nek tedas kletaken. Setan ya ora. Karo Pakdene kok kaya ngono. Ya ora Pakde, aku sayang karo kowe kok Pakde. Wah, sake mendosol. Undangan kok biru. Kuwi ana sing abang barang kuwi. Nek kene 100 Pakde. Lho ora tenan to. Madang ora? Madang 100. Ngombe tok 50. Kok larang men. Karang kadempel padake nggo namu. Apa-apa wis maju, apa-apa larang. Gotut apa piye? Apa? Gotut. Ora iso ngarani. Wis yo, rasa kowean gurung tak derekke Pakde gratis. Aku ki anak sing ngabekti karo wong tua kok tak derekke gratis. Saya bagaimana? Mangan lemah sakarmu. Yo aja milung ki yo kancang. Yo gratis kabeh iki ming guyon ora sembro, ora kok tenanan. Tak sugata sak senenge Pakde ning ngancani aku ngenteni bapak bali saka kayangan. Yo, ora usah kuwatir mengko tak kancani reng. Ya.